obahno jangkungmu, obahno hatimu, puterane akalmu, wetana ing lisanmu, tindakane lakumu. Jadi ning kono cara diperjelaskan ono mulai dari dinul iman, dinul Islam, terus dinul ihsan. Ini cara ayat-ayat secara ilmu tauhid rukun Islam ini piro. Terus dia menjawab rukun Islam itu 5 salah. Jangan ngerti rukunnya salah kok. Ora suwi. Ya ora abot. Si abon gotongi semen itek lumpur ngabot iki. Golek di nalar ya. Terus ya memang itu cara awake dhewe iki kita dunia kon dadi khalifah, kon dadi pemimpin. Pada saat itu suwung karo suwung ya, ketambahan suwung nih ternyata kan biasanya nak jenenge anak pingin nyawa terus lahir dadi manusia urip biji. Salah kan cara anu ceritane tata cara anu tata cara pikir kok. Jadi liwat apa memang jenenge cara pikir ben enjoy ben enak piye ngono. Kan siji nek ora ning kalimatnya sirine obahno jantungmu, obahno hatimu, puterane akalmu, wetokno ing lisanmu, tindakane lakumu. Biasa dilakoni. Kok lali kan? Ora lali, ben digoleki dhewe ning kehidupan. Kan cuplikane kan iso kan. Heeh. Ngerti edit ae iki. Delokne cuplikan kan. Pokoke nulis judul Suluk Jalalah mesti Suluk Jalalah Santri Embong. Ya silakan dicari ya. Niku sing meledak pertama niku sing meledak pertama Wigar Jalalah. Jane Suluk Jalalah iki lebih dikenal terlebih dahulu. Ya Mbah arti suluk. Pak suluk ki lek menurut kula ki cara bahasane penake apa nyebutne apa ya? Suluk ki apa ya lek ngarani itu sebuah tuntunan kok alur. Iki apa wis terangane ura-ura apa ya? Ya dijarani ura-ura ya kena ya. Nah, lebih tepatnya lek ning Suluk Jalalah kan ular-ular. Oh, ular-ular. Nah, jadi iya namanya ular-ular terus jabar nih jadi nek kan cerita tentang zikir lek mungkin lek wong toreko kan neng 7 latifah atau 7 titik latifah 7 titik latifah ini awalnya wong ke cara pusat zikir ini neng kene cara wong sing ngeji energi 7 titiknya itu cakra. Cakra kan dari muladhara terus munggah sampai tekan cakra mahkota. Mbak wong bareka titik-titik zikir sing manggone di antara ning dada berarti niku. Cek sing sistem wong Jalalah niku disiir ning obahno jantungmu, obahno hatimu, puterane akalmu, wetokno ing lisanmu atau ucapkan terus tindakno obahno jantungmu, obahno hatimu, puterane akalmu, wetokno ing lisanmu, tindakne lakumu.
Jadi ning kono cara diperjelaskan ono mulai dari dinul iman, dinul Islam, terus dinul ihsan. Ini secara penjabaran. Jadi jantungnya ora ubah kan ya ning tau istilah wong elok ngoten niku. Wis maklum lah. Ya jantungnya ora ubah ya ubah. Ning obahe jantung kuwi rasane ning apa ning endi? Wong pikiran ora muter ya muter. Terus apa lesane ora ngucap ya ngucap, nek ucap sing piye, cocok karo atine apa ora. Terus tidak ning lakumu istilah apa ya amalia awake dhewe iki betul-betul la ilaha illallah tenan kok. Jadi sebagai jantung bayati muter akal ucap lisan sak wujud badan iki kabeh dijumbune karo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi kemarin ini anu Pak Julian, ini wong kan takok nih yo cara gimana cara tinggi pedoman ora kena, tinggi pedoman jelas ora kena. Masalahnya apa ora kena tinggi pedoman ya? Beliaunya itu kan kisah luar sampai tidak kerasan. Terus dia itu orang kerasan ki nyapa ning kono. Ceritane ning kono ra iso salat. Jadi nggak bisa apa ya, nggak bisa sembahyang ning kono. Kalau memang pekerjaan. Ya mungkin karena aturan dari bos. Oh. Masalah pekerjaan itu ngelangni salat kan mesti panggah iso wong. Tapi mungkin karena ada tekanan-tekanan tertentu. Terus akhirnya beberapa waktu yang lalu sekitar 2 mingguan ini dia ngasih kabar ceritanya ngipi Pak. Gus lo ngipi. Satu dalam mimpi itu memotong rambut. Rambutnya dipotong. Kemudian dia berwudu. Belum sampai habis air wudhu itu sudah habis. Akhirnya kan wudhunya gagal. Kemudian dia membuka keran yang satunya lagi, ternyata keluar air lagi. Terus dia mulai wudhu dari awal lagi sampai selesai wudhu. Wudhu selesai, air pun habis. Dia bertanya, piye tak wilingi pikui? Dia nak wilingi pi gimana ya? Kemudian belum jelas nih ini Pak, singkatnya lek diruntutnya dari mimpi itu insya Allah apa rupek suker masalah sampean itu akan selesai dalam waktu dekat insya Allah, karena ditandai dengan memotong rambut lek wong diruwat ke sengkolo suker kan dihilangi liwat apa ya. Salah siji ini dicukur rambut lek wong kaji tahalul kan ya memotong rambut. Kemudian dia bersuci, digambarkan bersuci dengan sebuah bentuk berwudu, bersuci dari hadas kecil atau dia membersihkan diri ya. Dan barang bersuci kok ternyata air belum selesai wudhu bisa habis airnya, banyu sempat. Ya akhirnya dia bingung, buka keran yang satunya lagi, ternyata air di keran yang satunya mengalir. Kemudian dia memulai berwudhu lagi sampai akhirnya selesai wudhu. Selesai wudhu, air habis dan sudah nggak ada air. Dari hal yang setelah memotong rambut ini insya Allah sukerto sengkolo masalahmu akan selesai, tapi sifat dirimu yang terlalu tergila-gila dengan maaf karo agomo
iku keterlaluan. Kowe wudu banyu ora cukup, wis jelas banyu ora cukup, kowe buka keran sing situ akhirnya tok terusnya wudu. Sedangkan ibaratnya ya kebutuhan air itu lebih penting mungkin untuk minum, kan jelas untuk kehidupan, untuk berkelanjutan. Saya memaknai ya. Itu lebih kau habiskan untuk apa? Kegilaanmu terhadap suatu sing istilahnya bisa diganti. Dalam arti biaya corong bersuci itu kan tidak harus dengan air wudhu. Intinya ini maksud gua, wong wudhu ini kena tayamum, lamun tok air ora cukup. Karena air itu lebih penting untuk minum. Iku menggambarkan bahwa sampean ki lek mulunge tujuanmu tak nggih apa? Aku tak kok sik. Dia menjawab, tak nggih nelasi utang, tak nggih ngluari utang. Wah, salahmu ning ngono. Berarti kamu kesana itu hanya ingin menyelesaikan utang piutang. Setelah utang piutang selesai, sudah. Nah, sedangkan untuk kelanjutan hidupmu piye? Kowe ngopeni anak. Dengan posisimu nang kono kowe kerja kuwi kudune ya. Posisimu nang kono kerja kuwi betul-betul tok manfaatkan siji nggih nyaurutan kepindo nggih kehidupan selanjutnya. Tapi kalau ora kerasan nang mriki. Nyapa ora kerasane? Ora iso salat, iya. Ora iso zakat, iya. Ora iso poso, iya. Saya arep kaji. Wong nyaur utang rong sampe ya. Wong arep kaji kan ngono. Akhirnya tak jelaskan lagi. Iya, Mbak. Saiki kowe bener-bener ngerti aturan apa urung. Saiki nang kono dalam mimpimu saja kamu itu menghabiskan air hanya untuk berwudu. Terus lek banyu wong wis entek tok nggih wudu. Ki wis ora ning banyu lah piye. Ibarate kowe lunga ning luar negeri kuwi mah. Kowe ora tau nyaur utang, terus kowe ora mikir kehidupan selanjutnya. Ibaratnya kaya kuwi mah. Terus umpamane neh nggih contoh kowe kelar tuku motor. Neng kowe ora kelar ngejoki oli, ora kelar ngejoki bensin. Motor ki apa gunane? Ibaratnya wis tuku motor ki iso nyaur utang. Kowe duwe motor kan. Mergo stok bayar motor. Tapi terus motor ki ora kena tok nggo wong ora ning oline, ora ning bensin. Piye? Kehidupan selanjutnya iki piye kowe? Lah nggih niku lah kesalahanmu di situ. Neng kowe aja suudzon karo pangeran. Apa terus ora sembahyang ki yo apik yo ora apik jane. Tapi selama kowe sik neng Indonesia ini kowe iso sembahyang sak katekmu, neng nyata sembahyang yo ora tok katek-katekmu, yo kan? Kowe iso zakat sak kakahmu, iso sedekah sak alah sak sir mulemu sedekah. Neng nyatane kowe ora tok entek-entek tok iso sedekah. Terus kowe iso poso sak awale neng nyatane selama di Indonesia ya ora tok nggih poso. Apa nih? Kowe arep kaji, lek kaji jelas ora iso. Nyatane iso golek dhuwit nang luar kowe. Lah nyapa wae di Indonesia kowe ora tok entek-entek lu nglakoni kuwi secara pertanyaanku ya. Nyapa bareng kowe ning kono kok kowe ning lunganmu ning Singapura kono kowe kok ning kono ning bosmu ora oleh salat, ora oleh zakat, ora oleh poso. Kowe ning kono kok bingung. Kayak kowe akhirnya suudzon. Mesti suudzon. Piye Gusti Allah ora nulungi aku ben aku iso salat. Sebenarnya ada kudune kan husnudzon. Husnudzone piye? Itulah bukti kelemahan manusia.
kita itu bisa sembahyang itu karena Tuhan berkehendak. Dia iso zakat, iso poso, iso kaji. Lah pangeran berkehendak. Nyatane akeh wong sing sugih ya ora iso kaji. Lah saiki daftar kaji saiki lek ngenyai kaji mbuh sok kapan lho ya niatane. Padahal dia yo mampu. Secara materi loh, secara fisik yo mampu saat ini untuk berangkat haji. Bahkan masalah haji yo mampu. Tapi ketidakmampuannya yo memang bareng daftar ora iso budal saiki dhisik mbuh entene puluhan tahun. Gawane sing wis rada tuwek-tuwek kuwi lha aku lek umpama saiki daftar kaji Iya, sedeng wayah aku ke urung sampai di cara ini ya, unine urung sampai aku ke teko wayahku budal kaji aku wis mati dhisik. ya. Karena sudah umur. Terus saya tak kasih tahu memang ini cara ayel-ayelan secara ilmu tauhid memang rukun Islam ini piro. Terus dia menjawab rukun Islam itu 5 salah. Rukun Islam itu siji ya. Apa? Syahadat. Nanti lek eneng wong masuk Islam dia harus bersyahadat. Wong kan syahadat. Biasa iki kene Singapura ngono iki kudu syahadat ini lho pangeran. Kuwi iso syahadat kok. Ya terus yang 4 apa? Salat, zakat, poso, kaji yo. Iki buktine lek kowe nyekseni. Jika kamu itu bersaksi tentang sesuatu, berarti kamu harus punya bukti. Apa buktine? Lek kowe nyekseni. Mulai lho sing penak. Jadi nang kono ki emang betul-betul nang pangeran iki digawe ora iso salat, ora iso zakat, ora iso poso, ora iso kaji. Jadi neng kono iki kon melaras tenan keadaan. Lah wis dikonone kowe piye? Tapi kejadian seperti mana ya, Mbak? Wih, kadang ya mungkin petunjuk. Iya, Malah bisa ngerasakne. malah iso ngrasakne jiba bagi orang yang menemukan hal itu. Ya mesti dia akan merindukan tentang sembahyang, merindukan iso zakat, iso poso, iso haji. Tetap akan merindukan seperti itu. Orang-orang yang betul-betul dinul iman, dinul Islam loh. Tapi terus lek suudzon memang terus dinul ihsane piye? Jadi perbuatan baik ini piye? Apa sholat memang sebuah bentuk pencitraan ya? Misalnya Mbak, kadang enak pitakonan, iki ya mbok pitakonan, ya pokoknya enak pertanyaan. Menungso ning donya di kayak ning donya kok nyapok kan. Tugasnya nyapok kok nyapok kan. Ya, Iya. kena ngomong ya lagi. Lek sampean ya, secara ekonomi tugasmu sebagai apa gue seorang suami, gue kegiatanmu apa? Kan dodol, sing tak bilang kan dodol. Tapi jenis wong lanang, terus rabi, gue terus jadi apa? Istilahnya, jadi kan jadi imam kan rak pemimpin. Jadi menungso di kita ning dunya iki kan dadi khalifah kabeh ya ora lanang ora wedok kan dadi khalifah. Atas apa? Ya atas awake dhewe. Iki kon mimpin awake dhewe iki. Mimpin jiwa ragane. Lah sing omah ya mimpin keluargane wong lanang. Sing wong wedok ya mimpin anak-anake. Terus banyak kejadian goro-goro nyambut gawe akhirnya arep ibadah kadang ya kayak jomplang. Jadi kadang keteter piye. Ya kabeh kan ya kena diniati ibadah penake.
kabeh diniat ibadah ya kan naik. Kan ndak perkara sing jenenge rukun, kaya jenenge salat zakat poso kaji. Lah nek ning kene tetep iso ae jan ae. Sapa sing mengingake dhewe salat kan ora enek. Beda harus sing kuwi mang ning kono betul-betul ditekan. Ora oleh karena peraturan bose kuwi mang terakhir mang yo si bose iki mang orang non muslim. Lek cara sing marakne keteteran iki perkara apa? Apa yang ngaji jenenge sembahyang ngajak 5 menit apa enek. Tak ceduk jalan cingking ngiras pantes salam jauh ketika ngiras pantes loh kan gak lama padahal suwi gak lain dulu HP nak disek TV saiki HP zamane jadi yang marai berat ya karena tidak dibiasakan. Suruh kulino ya memang terah eneng kiwa eneng tengen jadi terai kuda nih ya eneng lalu cara ide mangke iso mempelajari apa ya memahami tentang godaan-godaan wong jadi suatu kewajiban dan saya bisa melaksanakan sekuat semampu saya entrah ya awake dhewe wis mulak-malik ngono wae kebentel hawa nafsu. Pikiran-pikiran sing pengen A B C D E F G kan jane kan ya pikir. Atau keinginan-keinginan yang piye ya sing kadonyan. Yang jeneng donya golek donya. Jadi ini ngono. Terus akhirnya dunia itu dijadikan semacam apa? Semacam berhala. Baik itu ya disadari atau enggak disadari diakoni orang diakoni ngono lho. Mencolok dipikir ngomongnya perkara salat yo, salat yo ora suwi. Dilut ora. Jangan bar salat wes terus nek nyambut gawe kan ya wes iki wae salat ya oke lah sing ya termasuk sing ngomong barang kadang iki wae salat ki delalah ki ya enak sing kaya iya ludo heeh ludone piye iki dak kur ganyang ngono ae lho kurang ya dipikir kira-kira ya ngono jane kur ganyang godaan-godaane apa mau perkara gayan yang demo ora eneng 5 menit aja lah salatnya paling 1 menit jangan ngerti rukune salat ora suwi ya ora abot si abot gotongi semen itek lumpur abot kuwi ya mungkin kadang ki keselimur jenenge donya kuwi kadang iya kalau neng opo jadi karepe iki ngene iku kasep ya saiki wong kasep salat ya ora dipikir golek di nalar ya terus ya memang itu cara awake dhewe mangke dititah ning dunya iki kan dadi khalifah kan dadi pemimpin jadi kudu iso mimpin ya paling ora mimpin awake dhewe ngono ae lho. Dan kabeh di manage kan yo pas ning jane asline kaya salat 5 waktu nggih manajemen waktu asli asline. Makane esuk kon tangi subuh kae. Arep kaya apa repote pekerjaan lho iki wong sing iso tanya esuk. Neng yo wong tanya esuk yo rasa apa sak wong. Malah ana sing biyangkong. Ini biasanya terjadi pada saat saya 6 nah kayak aku kan mungkin pendidikan agama ini yo
pas saat ya tok sore, kecuali nak sing anak-anak muda sing di pondok nih khusus sekolah belajar kan ya sudah. Atau neng kono kan neng pondok kan dilatih harian ini kan ya dilatih. Nah, neng umum kan ya kon anu dhewe padha ya dituturi cuman kadang ngecakne ki ora iso. Rupane istilahnya kakean alasan ngarani penake. Gara kakean alasan iki piye wong sebenarnya dilakoni ya kena. Wong kerja ya awan ya. Awan wis tiba ya luhur. Wis anu. Adan ya isan. Ana ren. Lah kan salat ya kena. Bersarat rene ro lekas jam loro lekas kerja nih, iya kan? Kan ya sih, ini waktu gue suwi loh jadi. Saya ini luhur 11:30. Tino iki loh, sekitar 11:30an. Iya karena masjidnya ngerti lah. Dan biasa ada yang ngadani jam 12, ada yang ngadani jam 1 kan ya. Ini sih waktu luhur. Ini waktu ngasar ya ngomong. Kayak masjid gede ini kan ngasarnya itu dikarek nih karena apa toleransi harus sing apa kuwi wong tani wong sing kerja mayoritas wong kerja itu kan 3 jam 4:30 dan kan cara waktu ning ngasar seeneng ngasih sekitar 5:30 kan jam 5:15 lah kuwi apa kurang mengenal ya kurang tertib mulai ya kurang mengenal apa ini ya cara kurang mengenal agama saiki ning YouTube mau balik terus oke Pak tuh wong saiki ora perlu kek mondok rono rene buka Google yes pinter dalil ya eneng kan menurut pengalaman pribadi pada saat mungkin si awal-awal jenenge wong sik omah-omah kan jenenge wis duwe tanggungan otomatis kan pengen apa jenenge punya penghasilan kan ya pada saat wis duwe penghasilan kadang ki yo pengen apa iso tuku nah bare pengen apa iso tuku lah suatu kejadian pada akhirnya ki masa wis iso tuku terus arep nyapo kan kuwi pernah pengalaman dialami lah pada akhirnya pada saat kuwi suwung dengar suwung lah ketambahan suwung nih ternyata kan biasanya nak jenenge anak kuwi bahagia apabila pokoknya intinya iso membahagiakan orang tua ibaratnya aku wis iso ngene wong tua aku mesti seneng kan biasanya iya bangga lah iso pokoknya aku dadi anak sing carane wis ora beban wong tua terus aku iso tanggung jawab ibaratnya ya walaupun belum sempurna kan ya iso kan lah pada saat kuwi suwung neh kejadian wong tuwek dipanggil karo Gusti Allah karena pada saat itu akhirnya ngeblank lah terus tujuanku ki nyapa neh kan ngono pada saat itu ngeblank nah kelingan tanggungan maksudnya ya aku jadi tanggung jawab sebagai memang pemimpin aku ditanggung jadi pada saat itu pas ngeblank terus kelingan gue pada akhirnya yos lanjut maksudnya ya nah pada saat suwung gue loh kan kaya sia-sia jadi apa yang saya tuju maksudnya ning pikiran anu ini malah ngeblank nah terus kroso sempat mungkin ya boleh ngemboi kan mbok iki duwe pinginan pada saat wis arep ninggal niku
wis pamitan karo dulur-dulur. Maksudnya iki pada saat kuwi iki jane ora lara, tapi dadak. Terus aku pengen ngaji. Aku sih pengen ngaji. Kan ngomongnya karo bapak. Tapi wis prima. Nah, kelingan kuwi malah kaya aku pengen nerusne apa kepingin mbok bukan ini. Wis ngono. Nah, pada saat itu tapi ternyata iya kadang ini harap disiplinkan maksudnya disiplinkan disiplin itu loh Mbak iya dalam arti harap istiqomah melanjutkan apa sing dikarepne mboke ngono. Ya aku memang di manajemen lah mungkin iso aku ya apa lek saiki pomo ngaji ya ngaji aku pomo ning warung wong HP ya nek download Quran maca apa iki kudu disuarakne kan yo ndak no umi maca ngene kan yo kena jadi baca batin ngene ora apa yo ndak apa yo umuran batin yo karo umi pas wayah pelanggan wis diladeni kabeh utawa pas sepi ora nang pelanggan kan yo kena perkara ngaji kan yo ora masuk lu ndak angel ya di situ kok malah pirang ayat utawa sarai lah ngono kan kena ya ora sah ukah ngono iki dadi yo diukur kemampuane dhewe karo kesibukan terus omah-omah golek terakhir mang cara gambare Quran amalia iki ngaji ya sholat lah soalnya 5 waktu wis rasa ngomongin perkara sing sunah sing wajib tok pelajaran kata SD kadang yo lali ya ya kuwi arep masane wis kabotan kan segambane ngaji tok ngene wis pirang ayat nek ning Quran ning HP kan paling sak rai ora ngasih sak kebet satu halaman saja orang ngasih sak kebet atau sak lemper wis satu halaman saja kan enggak repot jane oh sedina sak rai kan ya ndak angel lah ngaku atau waktu-waktu yang lain. Terus cara ditemukan gue memang terus aku akhirnya terus suwung bareng usaha ini wong tua kuwi semarem. Nah orang tua saya kok meninggal aku terus suwung saya kira suwung itu piye padahal dipikir ya cara kematian kan ya sebuah perjalanan selanjutnya aja nih neng awake dhewe iki nyapo kok takut dengan yang namanya apa istilah kematian takut dengan perjalanan yang selanjutnya itu kenapa maka dia tatkala nih harap dilahir nih dulu ya rawat bah lahir gue terus lahir gitu terus urip utawa mati ya jadi mar-mari sing wedi kan wong tuane ora mati ku aku kok anakku kan ngono sing urip ku aku ku anakku utawa malah mati kabeh apa urip kabeh sing bapane yo ngono kok muga-muga selamat kabeh anak selamat mbok ini ya selamat aja ngasih apa gue mati salah siji kan itu cara ditinalar kan yo ngono kuwi wong lair yo wani akhire dadi urip kok mati ki wedi terus cara dipikirnya ya memang orang itu kadang ya wedi
mati jadi Nabi kan saya ulur dadi siji terakhir ini ngono. Terus besok mati ning surga pun neraka. Sedangkan tujuan kita itu bukan surga, bukan neraka. Tujuan itu balik, kembali ke hadiratnya, balik ini hadir, balik ning gone pangeran kono. Bukan kembali kepada surga atau neraka kita bukan berasal dari situ. Dia asalnya sama pangeran, balik dengan pangeran. Makanya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jelas pokoknya intinya ini, surga dan neraka itu bukan tujuan kita. Terus swarga mangko gambarane swarga suatu kenikmatan untuk ganjarane wong ibadah. Lan neraka mah ya ngono. Suatu bentuk ganjarane wong sing tumindake ora bener. Iki cara niku kula surga neraka ki ya kaya angger-angger. Jadi sebuah angger-angger iki gambaran apa? Kaya tinggi membentuk suatu peraturan. Sing wong kudu berbuat baik dalam keadaan apapun dan dimanapun kan. Sing neraka mah tadi ganjarne kanggo wong sing nindake ora bener. Ya kabeh cara salat ya usolli fardhu subhi rakaat ini ada makmuma lillahi ta'ala. Orang lillahi ta'ala. Ora lil jannah. Ora linar, ora krono surga, ora krono neraka, lillah, krono Allah. Kamu nyanyi sembahyang ini subuh 2 rakaat makmum karo sang imam kae krono Allah Ta'ala, ora krono surga, ora krono neraka. Jadi ya jadi uangnya bali sampurno kan rakyat balik nih ngersani pangeran, kembali ke dalam diri Tuhan, balik nih pangeran nih. Utawa diceritani nih HID memang dari segumpal dari saripati ini tanah akhirnya jadi segumpal darah, terus jadi segumpal daging. Akhirnya daging bang tinggi balet jenenge balung, akhirnya terus jadi bayi, terus yang intinya kan terus jadi bayi terus lahir tinggi nyawa terus lahir jadi manusia urip iki. Nah si nyawa iki mang to, Sing nyawa kuwi mang. Roh iki mang ra sanga pangeran. Lah yang akan kembali itu roh. Lah sing jasad so segumpal darah terus dadi daging akhirnya gembalet belum sumsum seandainya memang kan jasad yang akan kembali menjadi saripati ini tanah. Saripati ini tanah gimana? Mungkin tidak cara tidak dari makanan-makanan tumbuh-tumbuhan kan judul kalau mah dan dia menghisap saripati ini tanah. Makanya menungsoki jarak sing dak kepungkur tiomone tak anasir banyu wi unsur air, anasir geni wi unsur api, anasir angin unsur angin, anasir bumi iku tanah. Nah padahal mati itu pendem ya tadi lho. Lainnya mau mati sing dibuang ya dadi kamu ya lemah.
Sing apa roh sing tiup kaneng segumpal daging sing balet belum memang ayo dadi menungso ikan urip dadi urip kan balik nang ngene sing mau urip tan kenaning pati tan kenaning rusak tan kenaning lelo tan kenaning tan kenaning leno tan kenaning lali kan balik kan adil pengirannya. Tapi ketakutan manusia itu ya memang hawa nafsunya itu yang ketakutan, sedangkan roh sendiri itu tidak pernah takut untuk kembali dengan pangeran ini merawat di. Nah ya memang karena kita sudah dipengaruhi oleh pikiran-pikiran sing isine norno memang ya wedi mati sing apa kuwi wedi neraka wedi ra oleh surga wae jane cara kabeh wong ya bakal oleh surga neng mbok kapan wayahe kan. Jare kuncine surga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi nek dibayani neh wis lakumu cocok karo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah apa urung. Kok kowe pengen oleh kuncine surga ya wis oleh. Nang kuncine surga ya kuwi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine. Kuncine jawaban ya wis tinggal. Carane buka lawan surga ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kuwi. Ya wis jelas. Kuncine kuwi. Dan sebagai bukti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tenangan rakyat istilahnya 3 ini iman, Islam, ihsan. Kowe wis iman, wis percaya pangeran neneng Kanjeng Nabi ku yo hak. Kodok dari Allah yo noto dino kiamat yo eneng akan terjadi malaikat Allah ya bener adanya. Kita meyakini dalam rukun iman ya wong Islam. Lah saiki wis Islam porong, lah wis iman kan kuwi percaya karo iman. Lah wis Islam porong. Lah Islam kuwi apa? Ikrar untuk kena diarani bersaksi atau berikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Orang yang pangeran sing hak den sembah liyane Allah lan Muhammad iku utusane Allah sebagai kesaksian. Lah yang 4 ini bukti. Salat, zakat, poso, kaji, bukti. Dia membuktikan kuwi. Lah kowe kok cara takon lah kowe kok wis nyekseni lah Allah ke pangeranmu Muhammad ke nabi. Kowe itu bukti apa? Lho, kula salat bukti. Kula nyembah. Kula nglaksanani zakat. Kula nglampahi poso apa sing diperintah. Nek kula dereng kaji mawon lho. Lah nyapa ora kaji dereng mampu. Nang 4 hal niki lamun to Gusti Allah mboten ngersakne kula mboten saged kasunatane. Ya kaya ceritane wong sing ning Singapura kuwi mang BKW kuwi mang. Emang ning kono kuwi mang belajar deh tentang tauhid kuwi mang. Jajal lah nek kita kamu diposisikan seperti itu bisa iso ora. Lah baru wis nang kono kuwi ngeyel aku ning kene ra iso salat. Lah tatkala wis ning Indonesia lho. Lah musalat ki sepiro imbuhe. Apa ngasih sedina utuh wis salat ya ora. Apa nanti sedina utuh sedina songe sak umur-umurmu poso ya ora. Apa zakat kabeh tok wehne ya ora. Apa kowe nglumpuk ning bondo tapi kaji ya ora. Kowe nglumpuk ning malah arep tinggi nyaur utang kok. Penting cara penting dijajane nang Gusti genah kuwi Mas. Digawe ning dokono parane akhire
ning kono kon sinau tauhid tenan. Jajal lek wis kowe tak gawe ora iso salat piye. Cara cetha kowe jangan ya ngono. Tak gawe ora iso salat, ora iso zakat, ora iso poso. Sansane ora iso kaji, tak deple karo wong sing siji paham, siji keyakinan karo kowe. Kowe iso apa? Tak kaya nang kene iki kesempatan daerah iso kok. Makanya kono di kacang nih di waktu mana kono isane ukur syahadat memang asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya Allah piye aku ora iso salat luhur, piye aku ora iso salat ngasar, ora iso salat subuh, ora iso salat isya, ora iso salat maghrib, kan bingung ngono. Aku ora iso zakat piye Gusti arep poso ae kangelan. Aku ngasih poso wis ditakoni bosku, nyapa kowe ra mangan, aku wis bingung. Gue urung neng kono sik dikon mangan iwak celeng barang kuwi. Perkara sing haram. Muwe Quran kena ditulis. Innamal khamru wal maisir sabu apa kae. Wadam wal khinzir kan diarani haram iki getih karo iwak babi haram. Kuwi neng kono sik disogo sik dikon mangan ngono-an kuwi. Jajale. Neng kene ora. Berarti kuwi setengah ya ditutup nek tenan. Iya, Dieling nih. dieling nih. Emang apa ya? Segala sesuatu di bumi ini itu adalah tanda-tanda kekuasaan Allah atau dari ayatullah. Cara memang kudune sing diji jiwa raga diji awake tenan. Ora kok ngaji wacanan. Ora kok mung totok. Ora kok berdasarkan dalil-dalil iki jan kon ngrai to tenan. Makane kaya tengah wong ini yo cara wong iki kon laku melek ngono kan kon eling bacan. Kon nglaras. Nyapo kejadian itu dilaras. Bahkan bukan hanya kejadian apa yang dilihat. Kalau tengah wengi ini memang ngelilir umpamanya. Ada yang laras aku mau ngelilir ini tidak iso turu nyapo wae. Lah kan semestinya anu toh. Ya terus wudu, terus sholat dalu. Terus nggraito karo awake dhewe. Karepe pangeran aku kon nyapo. Mula sing gelem ngono to. Sing gelem ngono mung dia iso makrifat tenan. Jadi ora kok ngeji ilmu trawangan nopo wis ora. Trawane ora bayangan trawangan. Dan untuk marifatullah itu betul-betul sulit. Tapi kuncinya memang nggaito untuk tafakur. Mengenai Quran ini dia neng wakaf karim mesti neng ayat sing mesti lafatin lalakum tatafakkarun kan hanya untuk orang-orang yang mau berpikir. Makanya kon khusnuzan sing neng cerita kaya wong sing luar negeri memang dia ora iso husnuzan. Kenapa ya? Karena dipenuhi oleh sing jenenge nafsu memang. Wis ngeyel pokoke pengine apa jenenge iso salat. Kalau kuwi tok jane jare kuwi pengine iku iso salat. Nek dalam kenyataan Gusti Allah ora dikersakne iso salat ya piye? Mau melawan Tuhan tidak iso, jelas kalah. Berarti iso nglakoni salat sak sembarang itu termasuk karunia apa Pak? Hidayah. Ya rahmat itu pangeran. Ya saiki apa tahu ada njaluk ambekan. Tahu latihan ambekan. Apa kan sinau ambekan sik ya ora. Mesti lah 3 iso ambekan.
Terus AED ini bergerak dengan bersama sistemnya. AED diciptakan ini kalau sistem-sistemnya. Berat motor kayaknya tater guys. Setrume metu jer bensinnya nyembur, kobong terjadi pembakaran semua kok nih. Apa ya jenenge? Bureng. Bobo. Ya persoalan ceklek. Jalan. Ora dadak ngethuk-ngethukne apa ngono. Nunggu 1 jam. Kacak 5 menit. Nunggu tak pateni 1 jam. Ya. Nggon. Iya. Tah ya live ini. Biar rada sore ini oke.